Mungkin kebersamaan kita pada malam sore hari ini ya. Kita sagunging Mami Arso sang Sang Putri sampai kemawon ngedalaken tari Selingan Sawat Tawis. Cek cek. Iya, nggih. Cek cek. Kiye ngerebek ngerwayang ana gara-gara nek grepe kudu ana barongé. Oh iya. Ya ki barongé beda. Ya alhamdulillah ki dalange pe kang ana kidul gomong pe mengene kowe ketemu. Pokoke dalange pe kang itu kalau kan baja. Pundi niki? Nggih. Niki saking pundi niki? Saking Purwaganda. Kebengaken Pak, kula saking Banjarnegara. Nggih. Alhamdulillah. Pak Gebon niku dak Sekar Trongo Putri. Nggih. Kan Banjar disengguyung aring sukmo kantil budaya. Sukmo kantil budaya. Nggih. Ayo Mas, ngetoka tari barongnya kayak dalane dibuka ngatok. Tambah kalau gitu ya. Dalane dibuka ngangkong ke barong gitu. Ngetok ke barong. Ayo, ngangkone. Lu, si. Si, oke. Oh, oke. Yuk, yuk cukup Mas. Kendang jaipongnya ya Mas, di oning agisin Mas. Ayo. Oh nggih, agak gimana Mas? Monggo. Iya nganggone sigro-sigro yo. Pelok-pelok. Iya. Yo. Mas Pras. Iya niki. Nggih, lanjut. Lanjut, Pak. Nggih. Iya, iya, iya. Awas, awas. Iya. Mohon tidak jalan Mas. Diparingi jalan. Awas, awas kok ketubruk. Iya. Ya, yeah. Masyarakat mau. Ah, iya, awas, awas, awas. Monggo, kawula badhe ngoten. Para sedherek saking Pak Gubern. Ingkang karepe bareng bareng kita.
Mas Pras. Yo. Lanjut yo Mas Pras. Iya. Heh. Barongan sukmo kanil budaya yang sedulur-sedulur kan ngaring Banjar yang guyung kabeh. Lah, ke barongan jane ana 20 mung dikawani. Mas Pras, Mas Pras. Nggih. Nun sewu. Diakoni anune dhewek tetep. Nggih, nggih, nggih. Diakoni anune dhewek. Tenang bae. Heeh. Kita tetap menyatu. Heeh. Ayo monggo. Ayo nggih dilanjut nganggone. Ayo Mas. Dikidro kon kidrosit apa ora pun nggih pun. Kidrosit apa ora. Si. Anu Pak Jebon, Pak Dalang. Nggih, siap. Ki barongnya ta yang joget. Oh, ta yang joget. Kon goyang. Oh, kon goyang. Kon goyang. Kon goyang iki sing endi ya? Kon goyang sing endi nggih? Ya sing oh sing abang, sing abang. Sing abang iki ya. Yo goyang yo. Ayang lah kelamaan uteng kon joget lah. Ya. Kok oh, sapa ngerti mbok ditambahin nang Masus lah, kemen dikena 6 juta iku. Yo dikasih ayo ayo. Ayo. Ja ja goyang iki. Ja. Ayo ibu ora ngono. Iya. Iya. Ah. Megang. Sing abang pinter, sing ijo yuk, sing ijo derang. Ah, sing ijo kon ngadil ya. Yang ijo berdiri. Alah. Aish, ya ke murah ke, ngerti tak dol, pokoknya sing gelem pitung juta ke si ijo. Aja ngepel, tenang banget. Ya pitung juta. Ayo, make up, mending. Dikasih goyang pun. Ah, iya, goyang. Iya, iya. Alah jan goyang. Ha, goyangane sedina banget. Kenyong siki butuhe ngaring Mas Rizky niku Mas Ali mikke diwekna Mas Rizky. Kuwe mikwe nang ngarep diwekna Mas Rizky kuwe. Ayo Mas, ge kabeh mau nggo jangkepi nyong gawe ngabawa nek ngaring eling-eling. Ayo bo eling-eling meleluhur-leluhur kabeh pada teka, Mas. Ya ge men luhur barong ge men pada teka. Nah, gue nek dikenal eling-eling. Raden Arya Barkodara nyata lamun satria ing jodi pati. Niki ya dalang, ke dalang kondang, dalang menik. Rakan kanjeng lahur godeng wong. Bila bu? Ganengan si gandang banget. Iya wong jalan. Aku kalah ngaruh sampean. Kenyong nyong janeng. Simbar. Anu Mas Rizky. Kenyong dalam nengke Pak Dal, cikin Mas Dalang ngurung bojo ya Mas Dalang. Kebok ngesuk nini teh bojo rene ger umai tingkat pintu kon ngundang ri kelabu nang kala. Tak suwen lah. Tangi nganggo lamun. Ayo suarane Mas. Simbara dada. Yuk yen ngandika. Dasar satria prawira rama sing eling yo saeling kula eling dunungane senopati oh nganggo pelu nganggo anu sledro ya bener yo yo Yeah.
Bang Petri Adi. Ayo, jadep ke. Yeah.
ini. Oh. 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 Ah!
Berarti aku dua tahun lalu. Pajangnya pun Bapak Pras. Oh, monggo Pras. Di Pras topik ini, Mas.